sih, kata aku sih. Pakai ini, bro. Pony tail. Pas nengok aja. Nggih. Rakenek tenan. Rakenek tenan. Gedhe ya, Mas. Gedhe. Ora sing kodhok liyane wae, Mas. Gelem kok, tenang lho, gelem. Ya dalah dah kutuk gedhe ya. Mak gusah aku ada. Ngurung ngono kuwi dimenengke sik ta, Mas. Ora bebas. Arek ketok e. Nanti. Klopak iki dhe tenan lho. Oh, kene iki lho. Nang kono kae nang iki. Thank you.
anak-anak itu. Nah, wi. Wah. Luput meneh. Ya dalah, Cah, Cah. Di tenan toh, ana. Ya, sangat tenang deh. Luput nak. Berarti neng kono terus sih, Mas. Sip. Oke, ini gede, ini gede. Tanah, kamu gede. Ini gede. Wuh, gede. Wah, gede. Ya, mantap. Ayo, Mas Bro, singkir ke. Ya, sip. Sip. Video, video, video. Ya, Mas Bro. Ya. Ya, oke. Oke, ya. Apaan, deh. Ya. Sangat deh tenan ya. Kon pasar lagi ya. Mantap Mas Bro. Oke. Deh tenan deh. Deh biang aja. Aci. Sateng deh. Foto nun Mas, juga HP. Ini asisten saya. Siapa namanya, Dek? Rizky. Rizky. Oke. Ya, makasih. Oke. Mantap sekali. Deh tenan aja. Ya, sip.